HRY Channel Gunung Kawi. Kayune kang purwasa jati
Narasgati ning kondo. Kudu kumedhap kadya kedheping kenya kang tinari krama. Karuna rononan panjraing siti. Tidem permanem pranawing triruka taman Candra kirana rumindah ngalela. Pinarbawing gitaning pandhita kang kapadaning sih. Dupi sampun ngancik tengahing raden. Dene wonten sambeting kondo. Ingkang piyarsa mung kekidunging para pujangga. Para masupitri ingkang kidung puja mantra rahayu. Dasari lobet wong mangsa kasanga aja-aja ngrepat punakawan pancine wis gara-gara.
Apa le? Wah. Ya ini sih kaya ngono semangate. Waduh. Ora semangat piye lek do ngampet guyu kok. Kula paring wekdal sedasa menit. Monggo kula aturi nyalap tabuhipun sareng-sareng kanca-kanca pengrawit. Tabuhe seleke bareng 1 2 3. Nggo. Gentenan ra kena bareng-bareng. Malah ndak nguyuhi sikile kancane. Omah iya le. Bungahku kang tanpa upama kang garing. Kelakon bisa sowan ya tinimbalan dening para pepunden-pepunden ana ing desa Ngajum kene. Wah iya. Ngajum mujudake kecamatan sing Ambayatra. Weh. Desa ya kecamatan ya ibu kotane ya ning kene iki. Ya. Ibu kota desa lan ibu kota kecamatan wis mapane ning kene iki Kang Gareng. Wah iya. Wah, luar biasa ya, Truk. Majune sing ora umum. Ya. Dasare cedhak karo kutha. Heeh. Tur ya ora ketinggalan nglawan desa-desa liyane. Oh, ngono. Apa wae, Truk? Wah, nyatane diarani desa Ngajum kuwi eneng tlatah Sembon. Sembon kuwi wah anggone ya ora umum. Ya. Jenenge bakul bakso ning dinding nggon. Anggere ditekoni wong Gunung Kawi, Gunung Kawi wong Sembon. Bakul sego goreng, mie goreng ya ngono. Heeh. Ning di papat ditekoni sampeyan wong endi wong Gunung Kawi, wong Sembon. Lho, Sembon desane Ngajum. Lho. Lah iya. Kejaba kaya ngono kuwi hebate. Ngajum kuwi biyen ya ta? Wah, amba dhewe. Heeh. Wonosari iki biyen yo melu Ngajum. Oh, iya ya, Tru. Biyen kuwi. Gone dhewe kono iki saiki wis dadi desa kecamatan madhep dhewe. Ning biyen wah. Yen ora kaya sadurunge taun 94 lho. Heeh. Kuwi dadi suwiji karo kecamatan Ngajum kene. Oh, ngono ya. Wong anggere ning arep ning kecamatan ning Ngajum. Ya. Desane biyen ki melu Gobang. Oh, Wonosari karo kecamatane Ngajum. Heeh. Saiki wis dipecah. Wis madeg dhewe. Ngono wae sing amba kok Kang Gareng. Oh, iya. Ngarep tekan wates pakai saji kono sih Ngajum. Oh, ngono. Winatesan karo kecamatan Kepanjen sing Ngajum. Oh, ngono ya, Tru. Ibate kaya ngono ki Ngajum. Wah. Yen ora pengarepe sing luar biasa ora bakal kelakon kok Le. Kejaba pengarepe uga masyarakate sing manut kelawan pejabat ing desa kene. Oh iya. Mergo yen ora ana sinurung dayaning warga utawa masyarakat, desa kuwi kon maju ora iso. Yen sing bergerak kuwi mung kepala desane, waduh, ayo mesake to Kang Gareng. Waduh iya Le. Mulane kuwi guyub rukune warga Ngajum tak acungi jempol kok, Tru. Iya. Wis ora kena. Wis tidak diragukan lagi. Iya. Ya. Pancene majuning desa kuwi gumantung saka kerukunaning. Nah wis dadi unen-unen to Kang Gareng, ya. Rukun agawe santosa, cerah agawe bubrah. Lho. Nek do sayuk golong gilik, ya to? Do sayuk tumandang. Duwe program apa sih kepala desane iki terus banjur wargane yang guyung. Nah, kuwi mesti bakal dadi desa sing apik, apa-apa ya jalan. UMKM perekonomian pun ya jalan. Perputaran ekonomi ya ora bakal mandek ya, Lin. Wis ora bakal kena ketinggalan apa-apane. Wah, iya. Luar biasa. PDAM ya Ngajum ya kuwi. Sak durung ngono Indomaret Agro. Wah.
Swalayan. Iya. Wah, luar biasa. Durung ning dalan-dalan iki pedagang kaki lima. Nyatane perekonomian kaya ngono kuwi. Wah, iya. Bus, apa ki puskesmas ya, Pak. Koramil, apa ki polsek ya ning kene iki nggone. Wah, iya. Lapangan yo duwe. Titikane desa sing maju kuwi sing duwe lapangan kadare. Wah, iya. Apa ngono ya, Lik? Mergo olahragane ya kecakup. Yen wis hubungan karo olahraga iki pemudane ya maju. Kaya ngono. Wah, luar biasa tenan kok ngajung ki, Truk. Heeh. Ya muga-muga wae Kang Gareng sabubare ngadani wilujingan desa utawa slametan desa mengeti HUT utawa hari ulang tahun ingkang kaping 149 tahun. Muga-muga ngajung saya maju, saya ngembaka, saya kuncara, saya dadi patuladan tumraping desa-desa liyane. Muga-muga tansah pinaringan rahayu wilujeng wiwit dina iki nganti slawas-lawase Allahumma amin. Waduh iya. Matur nuwun ya, Truk. Warangganane ya sih komplit pandu budaya. Ya. Ketaman maus. Wah. Gending danyang terus dibadut kelangan beksang. Wah, suka mari suka. Wah, dan bleduk. Warangganane sih utuh ora, Truk? Ya utuh ning kae setrume wis padha sudah kabeh. Mesake. Ya. Ya. Atur panglipur. Ora ketang iki mengko jame ya ngoyak. Ya. Ada rupiah iki 3:30 wis dirampungi. Ya mengko subuh jam 4. Ora kena nglangkahi subuh ya, Truk. Ya kurang prayoga. Ya. Mesake sing arep padha nindakake kewajiban salat subuh. Wah, iya. Ngaturke tetembangan ora ketang sak propirane. Mumpung warangganane ya sedo melek. Ya. Nanoneno. Ya. Kuwi mau sing sendon wis ifa karo nganti karo glegeken barang. Moro. Iya. Sing ular gampang sapa le? Sing ular karya saya rukun setiati ojangan lemas kowe gotong royongnya bergawe. Dikeploki ya entuk lho, Nduk. Ya. Yo nganggo irama, Dik. Ya. Keplok ngono ora kok. Apa ya? Anggere wis keplok iki terus.
Ya nganggo irama. Nah, ora kena balap iramane gamelan ngono. Ha iya. So anu minggu nglumpuk anu apa ki privat keplok iki. Keplok dara. Ha iya. Ngono. Pancasila saulur kambang nggo tamba kesel. Wah iya. Masih nganti karo layah-layah senden keneng. Dimas apa, Truk? Dimas Patrick kuwi to. Kacane mandani Patrick. Iya. Wih, dalang saka Gondang Legi. Kapan wisuda le? Anjane jancake kabeh lho lek wisuda. Iya. Rambutnya wis ora gondrong, Wah. Ah iya. Apa suwe ngono kok. Kok tanggal 29 mayang neh. Kadang sing gayeng ning lapangan. Kaya ngene iki nggone. Ah iya. Ora kena ndredeg. SSN kon redek. Antara ya panggung ki medeni kok. Ora mung macan sing medeni ning panggung pegelaran ki ya medeni. Wah iya le. Luwih saka macan 1000. Heeh. Hasil sing diolehi saka sekolah kuwi dicake ning masyarakat. Waduh kok 80% ora kangge ya Mas. Ayo mesti iya. Wis to alon-alon watone kerep nonton kakek ngendang wis penggah. Iya. Ngopeni tarine terus kok. Kenapa apa? Berkarya ini penting kok. Wis diakoni seniman ki nek wis duwe karya. Oh iya. Lah karyamu apa? Lho aja ngenyek Petruk no. Karyane wis luar biasa. Bapak apa kuwi? Lho. Leh konangan? Oh, piye? Senin mulih Rebo wis konangan iki ya. Ha iya. Alah. Oh sing dipamerke kok kuwi lah ta ya keluyane kuwi ya. Heeh. Bagong ning ndi? Gong, apa Mas? Rene to Le. Alah. Aku rono ki nek urung ditembangke, aku urung lega aku. Heeh. Njaluk ditembangke sapa Le? Cap cicuk. Tak cap cicuk sih. Ya. Ayo. Aku nek ora Mbak Kiki karo Mbak Ayu aku ora. Ya. Apa Le? Angge tombo adem apa? Nyuwun karas kateng alah.
Karangkates. Iya. Sing ndang jaipong ya ben melek. Ya. Iki bose lho aja ngongkon-ngongkon ben. Ora gelem dikongkon ngene-ngene iki ya karepmu. Waduh. Kok malah ora karu-karuan nek. Ora tak terke nyang Singosari tenan kowe. Ora sari terke rono dhewe kok. Ah iya. Mikir saya urip. Aisyah Mbak iki Mbak Ayu. Karangkates ninggal tresno. Ya, Dek. Diwiwiti saka Jaiplo. Ya. Dan delong. Ono. Tiblak tinta tan lintang. Apik kendang. Yuk. Apa ya? Panggungi lu. Ojo kuwatir, iki ngene wis rusak. Barudan ku ambles-ambles. Ora apa-apa aku seneng sing ambles-ambles. Ngene iki mesti apik-apik. Tak antem iki lho.
Awet teh. Setengah telu, dereke tro. Ngeri. Oh. Urung rampung kok ya. Dereke ndoro ora. Ndoro sapa? Ndoro permen. Ayah. Siapa Kang? Ndoro kok ilang? Pipis. Iya. Riyo papane adoh. Wah, iki. Ya. Helm masih melek kah kamu? Masih. Oh wah, sakit lek nyekel mic langsung cek ngono. Wah, tangan loro. Aduh. Ayo, Dimas dulu. Dimas dulu. Pak nyuwai Helen nek anu, nyuwai anu Dimas dulu. Ayo boyo. Kowe iki kaya ngeprank kancane ora. Kucingmu saya oke? Kantun 3. Sing wedok menteng urung kucinge? Jalan sedaya. Oh, lah iki. Nenek wedoke. Terus kancaku jare mrono ngaweke kucinge, lha ngendi jare anu lanang kabeh. Hah? Lah iki eneng sing ngapusi aku iki. Pamit aku iki jare ngelen ngawekne kucing. Iki menungsane. Lah kucinge lanang kabeh iki sing digaweke sing ndi? Tempolo iki nggonakku. Ngaweke kucing apa anu nawa kucing kowe? Wah, sembrono cacah iki. Sembrono kene. Wis ora kena lawang nutup iki. Ini ya enak ya. Ya. Helen karo sapa iki jenenge Rina. Ya. Nggih. Apa Gang? Gubuk asmara. Iya, wis penak-penak wae yahene iki sing gampang-gampang bae. Ya. Aja sing angen-angen nek yahene iki. Ya. Mergo anu ngene iki wis kesel-kesele wong, Tru. Ya. Usume wong penak mancal kemelak dhewe sing kelap-kelap ning kene iki. Ya iya. Ah piye wong witekno kewajiban kok ya. Ya. Bagaimana gubuk asmara bisa dijalankan hari ini? Bisa dilaksanakan? Siap, bisa. Siap laksanakan. Oh iya. Siap. Iya. Monggo. Udah tekis-tekis kowe. Kowe ora sembrono ora. Mas Pandu. Ya wis sing nembang Rina lho. Disibrake kaya mau. Ora kena diklerek-klerekke. Tak potong bayaranmu yo, Mas. Sing bayar kono anu sing kowe iki sing bayar kono lho. Oh iya ding lali aku. Aku lali lek melu kono ya. Lah iya. Ada pembahasan apa di situ? Rombok. Ayo Mas, tuh belakang tak ayo. Ya.
Apa ya? Nyanyi. siji-siji. Ha iki wis. Ya. Diwiwiti sama ngendi, Kang? Diwiwiti. Ya peking. Soko. Peking. Demong loro. Demong siji, demong satu, demong dua bareng. Iya. Coba seragenan Cirelu. Gongnya dikasih nih Pak Giran. Saron 1, 2 bareng Cirelu. Suntik nomor berapa Mas? Oh alah. Peking jen. Oke. Gender Slentem bareng Cirelu. Ya, oke. Bonang BRP bareng ya. Yuk. Oke. Ora apa-apa, sing nang Solo blonjo jarik sing akehne ya, Mas. Numbasne sinten? Ayo.
Aku tuku jarik semono kae tak jarik sisipan. Ora iso. Ayo tuku ora kanggo kanca-kanca kok iki. Waduh ya, barang. Ayo. Sindane siji loro telu papat lima enem barang suwuk slabenan. Ayo. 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 Oh, enggak iso. Wis kudu barang kabeh kudu nyekel mik kabeh. Ayo. Ayo, ayo dipersiapkan miknya. Ayo, ya. Apik yo. 1 2 3. Ya. Sing ora muni bareng muni jen. Aja kok. Sak ora. Sing awake kucing. Kowe jen. Kowe. Ayo. Wong pelatih bal-balan kok ngaweke kucing. Kalian iki ning ndi? Aku bingung. Apa kok dinyanyi? Wes. Ayo ngantek nyang bentesnya di tangan kowe. Oh ya malah Indo. Bune Yusuf kan sudah. Hah? Wah. Wis nu dhewe. Ayo. Iki sing enom karo sing ego kok yang yugo. Apa njaluk disuwoke sagenan? Aku krungu rasa-rasan. Oh, anggap aku ra iso ngono apane. Anggo sik. Ayo, aja gong. Nah. Ya, apa gong? Iki mau nang nyuwun kudu manggung. Woi. Terembok apa nganti gayeng-gayeng ngene iki? Oh iya. Ilate ya. Ya wis aku roh polahe kok ya. Kuntut manggung dijujuk saka nano. Larasmu ki lho. Niwangi jelajah mes utut manggung. Ngono kae. Ya. Ben cukup wektune ya, Kang. Heeh. Ayo. Saka anu sik, Mbak Yuma sik yo. Ya. Wangi makane apa ombene sik? Sapa sing makane sapa sing ngombeni? Yo ditung. Iya. Ditung kono. Paene lho kulino makane manuk. Isi manuk nek kuwi. Lah dikurungi jek apik, diopeni ora. Ayo bedara tangga. Ya, ayo bagi iki, ya. Iya, anu yo keten yang manuk iki. Omben nono. Nek kowe banyu ki aja kok anu manuke blebek-blebek. Nganti gumoh ya kok. Lah sing dinteni lek gumoh kuwi kok. Lah ngawut ora kuwi ra. Manuk ki nek pangane wareg muni ngocehe malah sregep. Wah, kurang mesti. Neng. Manuke kuto ata ombe
wis meh klempogen lek ngombeni, genti dipakani. Ya. Sapa sing makani gong? Sing berpengalaman, Dok. Ya. Berpengalaman dalam ngudut manggung. Oh. Pakan Nek karo iki manuk apa wae mesti lulut kok. di manut gini iya gini mlebu kurungan gini sini masuk sini ya makan Ya manuk apa iki manuk? ya manuk butuh ya manuk merinci ya sembarang kali lah Iya. Ya. Tapi kancane mesti Victor kuwi lho agah kuwi. Ya. Ngomoke manuk ingon kae lho ora. Wes umat. Aduh guyu ngono kuwi angel wis. Solo ki rawani turu dhewe kok. Iya. Kuwi kancane. Sing gelem do turu kene. Kene akeh medine. Ha wong kok kono kene wis dideni kok. alah tapi kula nggih pun dideni ya Dideni piye? Ireng po. manuk lah enten manuk ayo suarane manuk Oh, lah iya. Lah wong aku suarane bonang. Ning nong ngono iki. Piye kok? Ngono kok wani turu dhewe. Lah iya. Heeh. Ini selamat kok. Heeh. Ini rombongan baik-baik kok. Ayo. Ane wong wadon siji iki malah di lah iya jahat wis turu kono mbak En. Bareng dituru tinggal minggat. ayo jahat setia kawan Apa anak nunggoni wong turu kaya wong layat wae. Iya. Iki manu ikut atak makan gong neme ra nek mikir. Oh, lah kuwi po. Malah kurang seneng. Oh ya. Sesuk dikake mik. Sesuk buyar iki kok. Ya sesuk nang mbok menawa nang urunan nang terus nang pajang neh. Iya. Yo ono, besok 17. 17 nang pencak. Pencak ki gak apik kok. Lah iya. Neno. Balik neh, yo, Pak. Yo. Karo eling ngaji bulan kali ini lho. Bersawetan kok.
Nah, kutut manggung ya langgam terus apa kuwi jiman wis dipinangkani kabeh ya muga-muga dadi panglipur tumrap ingkang padha midhangetake ya tumraping teksih lenggah ya heeh nutuke lakon ya jam 3 le muga-muga desa Ngajum saya ngrembaka tansah tebih saking balak bilai tebih saking balak godha rencana tansah dipun caketaken kaliyan berkahing Gusti ingkang Maha Agung ngawujud kabagyan kamulyan katentreman amin ya rabbal alamin ya siji kas Mas apa sampak songo ya den prayitna samuririh bali gegek sadulit-dulit po mel lae Wisnu ismu inggih iki arep tumuju marang endi lunga separan-paran nilarke kayewangan nguntara segara kamangka nggon mulunga ki mau ninggal bojo kang lagi mbobot sepuh Bathara Wisnu Bathara Ismaya ampun ngantos kladuk lan-klen tu anggenipun nampi Ismaya linggar kula saking kayangan Kuntara Segara mboten wonten sanes namung kejawi nuhuni menapa ingkang dados panuwunanipun garwa kula pun Bathari Pertiwi ingkang medya nyuwun wujuding cangkok kembang wijaya kusuma lan gagangipun kembang wijaya kusumawa ngono Wisnu inggih wa tansah mamoring suksma Sinoksmaya winanggih ngasapi sumimpen telenging kalebu pambukaning warana
ayap-liyep pingaluyup pindhetating supena sumusuping sojati. Ayo Wisnu, yen kaya mangkono nganti kapan nggonmu goleki Waismaya anteping prasetya kuwa? Mboten badhe wangsul ingkah diwangan Kuntara Segara menawi dereng pinanggih kelawan ingkang dipun suwun kelawan garwa kula pun Bathari Pertiwi. Oh iya. Ha, ya yen kaya mangkono ayo tak turke. Nganti kang endi wae waton nggonmu lumaku ki bener becik tinemu nalar. Bathara Ismaya tetep ngayomi karo kowe wis.